Halo Polo, saiki aku nang daerah Waduk Slamet Lidah Kulon. Nang gone Ethan Kim iki rek. Biasa Starling. Adewe ngene cangkru-cangkru anak beda. Apa iya dong. Ayo, ayo langsung ayo. Oke, siap. Sekalian pesen. Oke. Tinggal nih, tuh ya sih. Oh iya sih. Oh, oh no, mas, siap mas. Menu ada apa aja mas? Iki lo. Oke. Yang apa? Sing paling best seller. Ada kopi diri, ada kopi pandan, kopi susu. Ya, kopi diri ya. Kopi diri. Oke. Sip ya aja. Anak strawberry ini. Iya, makanya. Mas, ini buka jam berapa? Jam 3 sampai jam 7. Jam 7 malam. Jam 7 malam. Tiap hari. Tiap hari. Tiap hari lah. Ojo lali. Mulai Selasa besok pagi juga. Oh, pagi buka. Pagi buka setengah 6 sampai jam 8. Nah, ini apa ya? Kalau raminya jam berapa? Mulai start mungkin jam 4. Jam 4 ke atas. Jam 4 ke atas sampai jam 6. Polo. Kuwi ku kopi ini. Iya dong. Kuwi. Anje bisik rasane. Iya, iya, masuk kayaane iki. Yo, suasana tapi enak suasana yo. Mantap iki, iki gak kaleng-kaleng iki. Ya iya. Nang kene iki. Eh, sing aran apa strawberry ini iki lho. Iya, ambek biune, Boy. Oh iya. Iki dhewe wis jam magrib lah. Heeh. Nek sore mau sih. Heeh. Oh, iya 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 iya. Buka jam piro iki bukae? Bukae jam 4 sampai jam 7. Sampai jam 7. Yo. Wis nang rene arek nang waduh. Slamet Lidah Kulon. Oh iya, Mas. Lokasine iku Unesa. Ana apa bensin? Nah, iku ngiri titik gang pertama ya. Iya. Oh iya. Tutno dalan iku tok pokoke. Ketok dano iki. Heeh. Wis nang rene ae langsung gas. Gasken. Kan jeger pisan ta. Lho. Kok bahaya ta? Bahaya iki, Pak. Iki nang kene iki oleh nggo alat pancing, Mas. Boleh, Mas. Oh, boleh ya. Boleh. Kok mantan boleh. Lho, kok mantan, Cok. Kayak enggak deh. Kok mantan. Iya, wis.